Oh.
Iya, yang tak dalam megah
sangin kris tak raksasa anak baamu tak nontak kali lumpat acak kegegat sang paketan pencatan samulan lebih jiwa Asmoro penek no blimbing kuwi. Oh sing kuwi. Ya lintang swara yo. Duh, saget ora, Duh? Ora. Tengok wong. Ya, eh. Karo Lindo ya. Jenengan ya. Yo, lintang swara, Duh. Nggih. Cek, cek. Banget.
ngapunten nggih para pamirsa sedaya kula siang katoro rati mongel manis hati setiaku bisa adueni marahnya kanggo asli rasa tanah negeri putih I'm not afraid.
Nggih matur nuwun Mas Ferry Handoko Duk Ninda Lintang Asmoro.
opo wis lali sirammu ndak sampun ayang dolan karo aku lali pancen wis suwe ra tau ketemu wis sapesine lali aku Yeah.
Ece rasa kabeli. Ini oleh piro? 150. Kita ono 100 mau tak sak iki? Iki 50 kan kuwi wong loro Doni, slawi-slawi. Bingi kuwi yoga-yoga iki sambat terutama sing nyaron karo bingi apa gembung. Iki kok 100 diporo wong papat karo beta. Nyelawi-nyelawi dadi sak aku karo Pak Ampol rasa. Kulino. Kayu di pak tenang sebab ngece kok soalnya. Hei, rakenang gue nyari tang BRI ya. Ngelawi-ngelawi ya, Pak Jo. Aku rumah kumpul dok ini rasa. Ini papat, weh. Disek saya ini, ta. Ngelawi-ngelawi. Disak ini, ngelawi, say. Langsung disak, langsung disak. Wah, gue ngelawi-ngelawi, weh. Adil. Kaki saya ngedaki, kowe. Kowe, kowe seru dewe lho, ndak. Kok darani tok pek dewe. Nah, ndak. Ini harus ngelawi-ngelawi. Gandeng saya ngelawi-ngelawi. Ini saya muni, saya kena, weh. Kowe gonge sithik wae. Ra itu kok rasa gongi. Sarang karo kendang. Ayo. Ae piye? Kok ngelote dene kok nyari-nyari kok. Ayo. Kari inspektor. Langsung kebu, ayo. Ayo Pak Toro, ayo Irun. Apa itu? Ayo. Masuk. Masuk orang berani sama ya. Yo, Sari men pergi ke pasar. Aduh. Gamelan iki meneng to. Bagianmu sing selawe mau kak ora ana apa-apa kok jate ngono bukan luwes sumpah kalu iki bagianmu sing selawe mau selawe-selawe nek ridik wae wong selawe iki lak oleh apa to saiki ayo ditobi meneh ayo mari wis to yo selawenmu iki ke Pak Nur ayo iso ayo musik aku terus ayo ora lak kasep. Gantin udah. Apa suka ya? Hey yoi, hey yoi, hati baik dewe. Wis mari wae yo. Dalem masuk ke 100 ya, Mas. Pamitan se. Kok masuk ke 100 ya, Mas? Pamitan kan mau sik wis nyawer bilang kasih. Makasih, Bu. Rindu ora. Ning
anak. Satu kok umine. Makasih Bu, mangsamu. Salim sing apik, Salim. Eh, matur suwun dulu. Salim. Aduh, bukan ngogreng nih. Bincang meleng nggih, Bu. Niku wis jomblo, Bu. Wis jomblo niku. Jomblo kabeh niku. Apa wis aku? Oh, wis.